Ki ra iso diaturake mengko diganti Kalonjono. Ya. Rasa kuwatir no. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Alon ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya awas. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diringi, disepoti lho. Ya sepate kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tung tak dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye kok? Lah niki mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem zlek. Iso apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nendi ya? Jembatan Kali Progo. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Iki tak omongi alamatmu nek medo nimbal iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh, rada dalane rada nguduk medun pas nikung. Iya. Ki nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cungkup ngendi kae jaratane? Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Ah. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Hah? Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggone aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggone aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku ki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Hah? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngengetan tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Panjenengan gak onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu Ya wis rasah lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasah protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Nembang napa? Ya sakarepmu. Isamu apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamuritan mleh mboten. Ora ana pamundutan, sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten niki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke begawan dono. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlentrong tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlentrong ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan.
Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Ah, lali kok dinyanyekke. Mau wis. Yo. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo Oh, kan aja padha ya. campur sari. Yes. Silendro berarti nih. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Mas Kok Teh. dite tenan malah cilaka kowe ora. Iya kadung tresna nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwung ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Wis ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi kula cek SMS aku kula pun dugi Pak. Kula dandan cara napa? Wis sak karepmu. Kowe metune engko nek arep Liwung. Oh siap Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati Tanpa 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 nendra kayung yun marang slirane ya pancen ya nek disawang tatin ya nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa aurane iki ketok kabeh kecantikannya iki luar biasa inner beauty. Thinner beauty Inner beauty apa? Aura. thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner Niki nek nggo omongan kok metu kebule nggih. apa nih Apa lagi? hawa dingin ora tau nang Eropa bulanmu kurang adoh Lara dijak. nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat Kok iso? miring pesawat itu masa pesawat mabure ngene iki ayo mung mergo kowe awu ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping Ya esuk mangkat dhewe. ngerti dalane wae Ya manut supire. pesawat kok disupiri Pilot. pilot ki ballpoint kok Lah napa jenenge? pilot ki ballpoint kok Supir pesawat apa? supir pesawat yo jenenge sapa ana Harsono ana Gunawan supir Ya. pesawat kok pilot iya kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap nih dunekke Anda tidak konsekuen kenapa Pak mobilnya Yamaha motornya Yamaha helmnya Honda oh ya ditilang aku iya begitu arep nulis tilang kae Bapak juga nggak konsekuen Bapak polisi kok pulpennya pilot aku yang mana polisi atau pilot ya sudah colke damai Padha petuke. coba coba Jenengan kalih Pak polisi. sopir kuwi kecekel nang Semarang ya takoni surat-surat takon mangsulan rat lha iki kancamu rat ngono rawani gah Pak diancel aku lho ayo Tansah kumawanging netra nano neno jero ati kadung terang